Ya guyuke jenis-jenis ya, Cak. Iya. Kenapa? Ngene iki kan ewange. Aduh, tak ewangi ya. Iya kene lho. Iya. Ewange. Heeh. Aduh, mau bakal ya. Mari tekan ndi? Wadah. Nyungkru gak iso. Nyungkru. Iya, gak iso nggae lumpuh wis. Aku tas teko wali malah langsung mrene main pos mati bayar sepi. Diundang ta awake sing kerane Bang. Ya gak langsung teko langsung lungguh nae pokoke wis kepengin oleh berkat wetengku luwe are. Tapi awakmu gak bobo ya? Ayo. Bawone utang dhisik wong lho wis tak warem ben-ben ae pokok tak bawono. Oh, awakmu ono ae gendeng awakmu payane iki. Lho rek, doyan dhewe ae. Kowe gak usah melok raimu nek kalah dikandakno babe ngono aku seneni winginane tagrik iku aku dikandani. Aduh, meloke gak oleh. Mulai aku antuk. Krek. Arep meloke gak oleh. Kok foto gedene ngono tak wes sih mang. Cuk anjene. Loh, tak cai ya. Ja. Lah, apa ganggu wong topo ae? Apa rek iku? Apa? Kaya apa to apa? Up. Meneh to poe, saiki aku butuh pertolongan. Ojo topo sik. Tak kei duwe mari iki. Lho. Ndi? Ki. Oh. Ya wa. Iya. Iki kangga iki. Kangga iki, Cak. Tulung apa, Cak? Tolong wetene arek aku mang yo melok dominuan kak anu gak dioleh. Oke. Ayo paramu cak. Jangan mari. Ya apa? Ya wis ben celoteng-celoteng ngono wetene ngono. Sik tak jupun alat e. Iki barange. Oh. Ya apa, Cak, terus, Cak? Wis meneng wae wis. Dadi apa iki, Cak? Wis pokoke wedenono arek ya. Pokoke sekirane wedi wis. Ya apa, Cak, ambek ngene. Yuk. Ayo. Masuk. Masuk ya. Nang dikesak mau. Nang dikesak kuwi mau. Ngene, Cak, ngene. Cocok kuwi. Kesak. Iki tak goe, Cak. Kuwi. Ya. Ono. Engko. Ono. Gini, Cak. Iya. Oh, ayo wis. Iya weh. Hop. Cek, mana senter iki, Mang? Dalane peteng. Iki aku iki, Ini aku iki. Oh, pare mangku denesing be. Ya, tolong. Oleh gendruwo.
Yo, pusing kudu tambah rene. Aduh ya, ana ngomong ngono Mang ya. Acak. Setan. Ganteng.